Ayam makan wedhus. Nah, gue pakan, dina-dina guru gue pakan, aku ngaturnya ora. Aduh, berat sih. Yo, sekali-sekali babar pisan ngono kayak ngasil kayak ngono. Iki 2-3 10.000 ndel rumah sanamu. Kayak koncone jak mangan kayak aja pangan dhewe, koncone diceluk. Tinggal ngopi, tapi kopi ini saupi nih karek tak seruput pokoknya etai penting ngebul. Mek, kene lo yup ngopi bareng. Arek janur gunung Roro wis teko kono. Ya kok pagring ngene. Yo ora gelem alon-alon kok. Iya. Kene. Wah, ya ini ngopi. Penake yang ini iki lho ngopi jan. Penake aku baru golek pakan, Mek. Makan. Iya, golek pakan, Mek. Makan Itu itu kowe loro. Golek pakan kan. Kapan kae ora babar-babar kok. Jadi kopimu merek apa ini? Kopi. Presko ya merke. Seger ora? Wah, seger pokoke jamin pokoke. Jajal ya. Ini apa-apa. Iya. Jos, Tenang ae kowe. Iki aku ora dirokok. Lah iki rokok ya ora apa-apa dirokok. Ora mau. Kontak tuku neh. Oke. Penting duitnya enak kan gampang kok tuku neh separuh. Gede ora aku ya? Enak iki. Piro? Piro kaya? 10.000, Mek. Oleh rokok apa iki, Mek? Oleh pura iki, Mek. Wah, pengen aja tuku layangan kono cuacane mendukung iki. Ya ngono mah to e. Pokone layangan enak. Iya. Ngene bareng iki. Ya ora apa-apa, Mek, ngono, Mek. Udah lagi. Saya Mek, tak kopi ini Mek. Aku karo cerita, Mek. Aku dhewe mulai nujang palang, Mek. Tak cerita nih. Oh, Ini aku apa? sepoten, Mek. Apa? Anu, Mek. Aku golek rambangan ke. Kuwi golek suket ke. Ketemu sing banyak uang tapi iya menenge wong iki kaya sekti modele iki. Sepi. Iya. Sepi piye? Sekti lho, Mek. Aku ke tak demboke tangan ke langsung dipuwiti ngene, Mek. Aku iso ora iso nyapa-nyapa, Mek. Ora iso Ora iso nyapa-nyapa ya, Om. iki piye bar iki? Ah, bare aku wis langsung balik munggah nih, Mek. Bare munggah ki aku ngeteng ngisor ki rorong sore nek. Sepi tenan berarti kowe. Iya, Sepi tanpa aji lho. sepi tanpa aji pokoke. Saya terakhir. Dan romo. Kene ngendi kowe? Ana ngendi kuwi? Karang gayam. Kene karek gayam. Kono iki trepoke anu lho. Barang kirang kenal. Boleh mosok. Iya. Lho kan dene kowe ngarep cek kono. Lah aku ora ngerti, Mek, mare, Mek. Aku butuh ku yo kita kono pakai sing akeh sukete lah pokoke. Piye iki infone iki no? Kone Derene arep derene arep mbul layangan. iya, Mek. Tapi layangane aku ora duwe lho, Mek. Piye, Mek? Tuku Lah 10.000 kok berarti ku tuku rokok. turah kowe ora sentuh rokok. Nglinteng bako ngono aku kae. Ya los, pokoke. Bako gewal. Bako gorila ya enak. Oke. Sing abot. Kopi merek apa nggak? Presko, Mek. Oke. Manis, Pak. Mek. Seger tenan toh? Kan. Tenan iki, tenan. Kopi ya butek kaya ngene seger ya. Seger, Mek. Kuwi kurang nek 1000 kuwi nek gawe. Utune di 1000. 10.000? Iya. Kok belek, Mek? Ayo men ae, golek layangan saya, Mek. Tuku saya, Mek.
Punya mana Mek? Kok kesuran Mek? Tunggu saiki. Ya iya no. Ono sari ngono. Iya kena enak kok. Enak akeh kono layangan. Oh iya nang ae. Ayo, sik dinteni kopi Oh, iya. sumpun sik. Sok kopi seger ngono. Kok gule layangan itu ngono. Di Warung mie ayam. oh mie ayam itu. Layangan mie ayam. Iya, saiki piye? Ayo nanti saya kena kumpul sore ya. Golek layangan enak. Yo ayo. Ayo. Yo. Budal ya. Iya, budal, ya. Yo. Iki lebih ya. Ora sarmi. Enak, enak. Yo. Pak, boleh Mek? Enak sih Mek. Oh iya, yo. Oh, Mek. Konsep tuh Mek. Piye? Mungkin iki kena dibuka loh Rek. Cepat kene kan iso, Mek. Empone ngono. Yo yo ayo. Ayo. Ini tangkunya apa kau tutup naik? Yo, yo. Oh, weh, adiknya mau boleh ayam, filosofi nelayan ora? Ora. Iya, filosofi nelayan ora. Terbang lagi tanpa memindahkan yang lain. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar yang Ayo, ayo. Ini dipasang tarik kunci sih. Dipasang lagi kok. Iya, betul nelayan ora? Aku ora tau ngibulin layangan lho pegang mana Mek. Ora nek rumput Jepang ini. Apa nak nang Jepang ora? Nanti kaca le. Rumput Jepang lho iki. Kok mau Mek? Murah ras, aman, cepatan. Aman. Mek. Oh. Tapi yo iya iki. Mare. Apa-apa orang muarat murah aman. Baik bulan ya. Bulan ngono. Ngono ya. Oke, Mek. Mek. Baik bulan ngono to lho. Layangan untuk apa lho? Terus